Halo kanca-kanca, sing nonton video iki aja lali ngajak kancamu, tinggal klik tombol subscribe di bawah video ini sampai dadi abu-abu. Mantap bosku. Hei. Koe kono kuwi ta, nek pengen nguyuh malah gak nguyuh. Kono ki lho. Eh, saiki ngene ya, rekomendasi nguyuh ngendi kan? Ngopo? Kan nek pinggir sawah kono apa-apa. Nek kaya dek ini pinggir sawah apa-apa. Hei. Wis, pinggir sawah apa-apa. Eh, ket makan tak omong to, Pak Dene kan lagi maprasi ngono kae. Kowe rono wae gen sisa di papras. Hei. Dikai sedasi teh, kai sedasi. Apa di nek kowe cerita-cerita ngono lho lan. Terus aku piye, Mas? Mana ngono ki, Pak? Heeh. Nang tak jepuk ae. Nang tak balesi. Ya ya udah ta, ya. Sepul cak, sepul. Kok do panik ya, cak. Biasane kan nang kono ora apa-apa, Dek. Iki paling mergo kunci, Ji. Oh, ngono. Piye, cak? Ndi, cak? Iya, Ding. Aku lagi kelingan. Emang jenenge kuwi, Pak. Jenenge iki emang sepul. Sopo? Bapak ini ngipi. Walah. Ngerti tau. Terus ono anu ngene to ngomongin. Heeh. Bapak ini ngipi jah. Telo. Apa ya kan jenenge. Mbok anak ustaz iki mbok malah ngono kuwi sih. Sepuro kon jenenge sepuro. Heh. Eso. Jenenge ya. Gedah lanang ning tek kita minta kami, Mas. Siapa? Ajut minyak akak lho. Nenek tak video ya apa-apa ya. Tapi aku doang TikTok lho ya lho. Tapi TikTok aku video. TikTok. Oh TikTok lho. Ya ampun kupingku. Eh cah. Tukuknya kotak kuping. Eh ini foto cowok. Eh salah tau tadian. Lah Mas bener kok. Yang penting kita udah tahu. Eh salah Mas. Jangan ditegur ya. Alah sangat terus. Saiki. Kereta lagu men. Kereta lagu. Wih, Tela seneng. Wih, iya ya, tali aku. Foto terus. Ya, main foto ya perlu kok. Buat update Insta story. Wih, mantap. Le paling elek videone ngene kita ya. Loh, kan niat. Ya, ya ra niat aku gak kek. Ra guys. Kan kok tak anu. Kok ngene. Lah ora ngomong kok kaya ngene iki ngene ora ngomong mau ngomong ora ngomong opo-opo kok tak kirim tapi bukan gaji tak kirim aku iya tuh kan jane kaya ngono ngomong ngono kuwi masa aku njaluk es bener kae lho apik kae mah dokter-dokter barang wong tak awur ya Allah padahal kae wis tak anu apik ya kata lasne foto siji ro lo. Nah TikTok dah. Tapi tak ingat lagi kau ini. Lo tau? Woi. Lo nak kau ke? Lo biar. Awas. Selamat tanggul. Jadi cipa loro. Lo terang ngomong loro ngono kita aku ya bingung. Kau kena kurang ya gas? Nah. Kurang. Lah aku tak kita. Iya. Kalian kan semua. Kalian sih. Kayak aku tak kan gayung. Pas mlirik iki ora kena. Lah ya kuwi. Lah bakas apa diketok ya tak minggah kena den. Tak video lagi, Bos. Poso-poso dolan ning ril. Eh, bukannya ini foto cowok kamu, kok sama yang lain? Ya udah sih, diamin aja jangan ditegur. Yang penting kita udah tahu, oh dia begitu. Cek.
ini bukannya cowokmu, kok foto sama yang lain? Ya udah sih, demin aja, jangan ditegur, yang penting kita udah tahu. Buka pito, astaga, bye bye. Panas. Mau ngenteni do syuting. Cepet mas, poso-poso lho iki. Panas lho iki. Dianu lho digawane terus digaleke nang aku. Eh mohon aku. Aku tuh panas pol. Batune entek iki ta. Nggak iso le penanan. Tak rasa nggo jaket ta yo. Woi. Gendone pereng itu. Nggih. Pereng kembang. Sudah sing ibane bisa ngono. Di anak bisa. Kanca aku sempat aku nikah seluruh. Mateng mesti. Lindok karo ikun. Terus kepiye? Yo. Ya nikah sah. Oh, ana. Entek. Heeh, meh entek batune. Katemu to, Dil? Apa? Katemu, Mbah. Pulang balik? Oh, Mbah. Oh, Mbah. Mau. Tak anu sih. Edisi motorku bocor terus mampir. Kok balik-balik, Mbah? Wong kampenan emang ini kira kadang-kadang. Enggak, malik-malik. Wow. Tapi asin ora. Kadang-kadang ya ning kene sepati ngono, kok pas diedit ki ora padha. Jadi kaya iya. Lagi nek fokus nang kamu, aku belum. Fokus nang aku kok belum. Emang ora iya. Tengah-tengah iso ngono. Mantap jiwa. Suwe banget orang gawe vlog kayak dia juga tatan jadul tuh aku main kan nih gue ngevlog mah batu nentek ya aku ya mas dicasnya dulu bakal ya aku ya kabut sih kalau nyekel HP anu kayak video soalnya lo mah mikir totok men mikir sedih potel akhirnya sepi. Nelok. Ngantuk balik. Biasanya nek wong ning omahe wong ning omahe wong wis dicepaki opo-opo ngono to. Ora iku nang omahku ra cepaki opo. Telok iki ra tau lho. Ya Del. Gua apa nyepak iki? Telok iki emane mana? Pangan dhewe nyelok. Hai. Oke, wong iki. Ini Ayas. Kenal nih Mas. Kenal lah pada kowe. Kenalan sih kan? Aku belum metu. Oh. Mau metu. Mau metu tak belum kenalan. Tuh, dikon gak ke story WA sekar. Kena gak ke lah. Sing apik sing kelap-kelap nama lu. Kelap-kelap. Video TikTok yang kirim ngen aku ya. Kusinya share it sih, gak cocok bener. Tapi tak apa-apa. Turu wae makane engko tak buka. Poso-pose emang enak turu tangi-tangi buka. Tangi-tangi buka. Tarik-tarikan. Mandek. Hop. Li, kamu tahu enggak apa bedanya kamu sama jam 10? Pagi. Pagi. Li, apa? Kalau jam 10 pagi kesiangan, kalau kamu kesayangan. Tangannya munggah no, singgih wa. Ya, gandeng.